Baiklah pemirsa, kali ini saya akan bincang-bincang sedikit dengan seseorang ini yang mengadakan acara bersih desa di Suriname. Karo Bapak Sugeng Dalu Pak, selamat bengi. Nggih, wilujeng Pak Hamid. Karo Pak sapa ini Pak? Ngadimin Kromo. Pak Ngadimin Kromo iki Pak. Iki aku nek kene teko eneng acara apa iki Pak, rame banget iki. Iki bersih desa. Bersih Desa Kuarasan. Pun dangu mboten keleksanan wonten Desa Kuarasan iki. Kados 6 tahun. Pas iki neng pas sakniki enten malih. Iku bedule maksudnya apa? Bersih desa iki piye? Bersih desa ingkang kula sanjang iku wau nggih kangge nyucikaken nggih pribadi lingkungan desane karo wargane. Nggih wargane ragane amane lan pikirane. Terus Terus iki dadi wong sak desa ngumpul ning kene iki Pak. Iki acarane apa wae? Ketoke rame banget mau. Acarane bengi iki wau lekase karo pameran tegese demonstrasi pencak silat. Acara pencak silat. Lah terus diteruske karo menghormat sesepuh saking Desa Kuarasan. Sesepuh Desa Kuarasan sapa jenenge? Bapak Boniran lan Ibu Paina. Bapak Boniran niku 9 doso kalih yuswanipun. Kelahirannya wonten ing Indonesia. Kelahiran Indonesia. Terus niki yang utama iku sing last nang tasih gesang teng Suriname. Sing esih kari siji-sijine wong sesepuh nang Kuarasan kene lahir nang Indonesia. Menawi ke teng Suriname, seluruh Suriname iku sing kelahirane teng Indonesia. Terus bariku nang tontonan wayang. Enten tontonan wayang nggih. Wayang kulit dalang sapa iki, Pak? Dalange naminipun Sailan, Pak Sailan Edi. Pak Sailan. Nggih. Oh, ora mbek kene dalang jenenge Pak Sabto, Pak. Piye iku? Nggih, Pak Sabto tasik nanging sampun Sepuh ya. Sepuh, Iki muride kancane belajar. Pak Sailan iki gurune senian saking Indonesia. Kula pun lali naminipun Pak Guru saking Indonesia iku sing belajari. Oke, sajane bersih desa iki kudune setahun sepisan Pak sajane. Setahun sisan sak jroning sasi selo. Sasi selo. Nggih. Sasi selo apa ya bedekane? Sasi selo terus tak par selo terus besar terus suro. So, sadurunge sasi suro kedah nyucikaken ngresiki lingkungane pribadine. Terus oke Pak. Terus duwe poskap pesen-pesen apa kanggo wong Jawa terus kanggo ning Suriname? Nggih, tak suwun para sedulur Suriname langkung tiak Jawi Suriname nggih monggo dipun uri-uri budaya adat Jawa langkung basane uga basa Jawa. Aja lali. Terus aja sampe lali. Oke Pak, ngono kesuwun aku terus kanggo informasi iki lan tak nonton wayang meneh dan terus kemudian wis rame banget ngono. Nggih, monggo matur suwun Pak. Sun. Pak dalange manggung.
Temanku, apa pada sendiri atau orang lewat ayo pada awak yang ini apa yang mau budal orang boleh apa yang kami Sejarani Elsa pada depan ada luput Ibu Elsa Ibu ada rasa pada desa ini pada desa Luput ada luput dan kalau pasti jauh aneh